Aku neng burimu bae seneng aku. Kane burimu to, Mbak? Ndak ingin lho ya. Neng ngarep wae no. Wah, aku neng buri wae, ngarepku nek neng dayoh isin aku wis neng buri wae. Ayo dayoh jenengan kuwi. Nyong nganggo nduk, nganggo mikku nyong sing ora neng gagange. Ayat, ayat. Sing ora ana ayate. Enak sik ana ayate, Mbah. Oh, lah iya etungane, lah ning ya kilok-kiloke nganggo sing ora ana ayate ae. Ayo tan. Niki langsung apa? Manut langsung iso. Senenge piye? Nganggo pemanasan ya iso. Langsung wae ndak sladro tangi, gak yo. Iya. Pedang kuning apa? Enggak kubuk asmara, milih. Gembul asmara. Gubuk asmara. Sing gubuk-gubuk. Lah kan milih to. Pakulinan tuh nang. Bocah itu basah. Ora reti model. Ki cilik ya gubeng. Lah kan sikil iki kramane suku. Biasane men digawe mlaku-mlaku. Paling penak nganggo sandal apa sepatu. Ora kuwate ngidak beling utawa kesandung watu. Dodo iki. Dodo iki ora ngono. Wah nek ngarep ya kasus mburi wae. Dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit idik bageri balung. Ayo dijogo supaya napase landung nek nganti loro akeh sing bingung. Tangan di tanganmu. Tangan iki. Nah, ndak lerung rawuh ager-ager. Tangan iki. Tangan iki kromone asto cacahe loro darane padha. Sing tengen go ngemplok sego, gene sing kiwa go ngopo-ngopo kena. Go ngopo? Contone go ngopo? Lah tunggu ngunjukke celana ngene ya kena ngene kok. Nek saiki pancene jaman ngetren, pamite sekolah jebul mung mlebu losmen. Budhal esuk muli ajek kewengen bareng kancane do ujian, ora to bocahe bayen. Aja. Alhamdulillah. Iya, Mak. Bengi iki
acarane apa? Layangan ngene ku cetakon, Mbak. Oh. Layangan, heeh. Bagi kiye sowane ndi? Ya ku sik awake dhewe. Atur kula nuwun sikik. Ya. Bengi iki awake dhewe sowan ana ing laladan padukuhan Kradenan. Ya. Kradenan. Kalurahan Sri Kayangan Kapanewon Sentolo Kulon Meraga. Oh, heeh. Wontene bengi iki mapane ana ing daleme Bapak Dukuh. Oh, heeh. Ana daleme Bapak Suranto. Ya, heeh. Wontene acarane ya iki merti Kalurahan Sri Kayangan, Duk. Ora ngono, heeh. Merti desa ya, Mak. Berarti, heeh, merti desa ya, merti kelurahan ya, Rasul ya. Ya sedekah bumi, ya, heeh. Ya saurunge awake dhewe sak rombongan alhamdulillah ngaturke panun ditimbali mrene, ya. Wontene ya awake dhewe ya njaluk pangapura mergo lekku teko mau rada telat, ya ora apa-apa. Heeh, dalane mubeng-mubeng tok, wah jan. Diubengke kono, diubengke kene. Ha iya, kadangan iki, kadangan kuwi. Ha iya ora apa-apa. Heeh. Ning ya alhamdulillah iso kepanggih karo para warga ing laladan Kalurahan Sri Kayangan kene, ya. Sartane warga ing padukuhan Kradenan kene, ya. Wah, jan nyenengke, ya. Penonton iki kaya lungguh ning nggon tribun. Ha iya. Hooh, Mak. Heeh. Ayo ngene iki malah kobet papane pancen kobet. Ha iya, mula kuwi ya. Terus panggunge dipageri, ya. Lah ngopo? Jagane engko nek wiyagane do dadi. Oh. Opo ya? Yoga nek sing sok kesurupan. Ngaturaken kula nuwun sugeng dalu wonten ngersanipun sedaya para warga ing Kradenan Sri Kayangan Sentolo Kulon Meraga. Ya. Kula nderek gladi wanuh ngulang tepang matur sembah nuwun. Sartanipun ugi kula nderek ndedonga mugi-mugi sampunipun ngawontenaken upacara adat merti Kalurahan Sri Kayangan. Warga ing mriki mugi-mugi sak mengker menika sak terusipun warga ing laladan mriki ingkang ngamong tani saketo tanduranipun dukut sewu tuwuh ngrembaka panenipun hasilipun melimpah sae sedaya. Amin. Ingkang dados pegawe mundhak derajat lan pangkatipun. Amin. Ingkang gadah utang ugi ingkang lunas. Ya, amin. Heeh. Kuwi sing paling diamini akeh dhewe kuwi. Ya ora apa-apa. Ha iya. Saya meneh wiyaga kuwi. Ya wiyaga kuwi parah-parah. Ha iya. Iki sing ana siji sing tak incer kok. Ha iya. Heeh. Kita ngatus urung bali. Ha iya. Ora apa-apa, ora usah direp-rep rasa dintene. Ha iya ora apa-apa. Ha iya. Di kelas kenggo amal anak yatim. Iya. Heeh. Ora kowe ki ora, ora ya gruguyon. Ha iya, heeh. Kaya aku ki ra nguyak-uyak ngono kuwi ya. Ha iya. Santai ora ya. Sartane uga ndedonga nduk muga-muga sak muse nganake merti kalurahan iki Sri Semana Bumi itu medak neng bumi kene wekasan bisa semulur nggone ngayomi warga ing laladan kene. Ya pancen ngono. Heeh. Ayo wis langsung wae iki slak wengi. Ya, arep wayangan iki ya wengi. Oh iya, Ding. Ha iya. Iki kek Mbah Waluya tak aturane supayane jumena munggah neng panggung jumeneng. Heeh, jumeneng. Karo Mbak Elisa. Ya, sepote apa? Mawar kuning wae, Nduk. Oh iya. Peloh, pelok, peloh. Ayo.
Seragamu mah padha karo sindene. Kok padha to? Ya beda to, Pak. Gonku abret, abang. Iki abret tapi enom, dadi pink. Pink. Oh. Cuma abret jambu. Saya nggo namu nang pecane bling akeh banget. Pecahan bling ora iki payet yo, Pak. Iki payet. Pecahan bling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Geng dalu pacange. Sugeng dalu, Mbah Waloyo. Dangu mboten pinanggi. Wah, jare sapa? Eh, urang dina ora ketemu lho arep. Oh iya, sing ngono. Niki kalih anak kula. Nggih. Nggih, dere tepang niki kula olola niki kula anake niki bapak kula. Mirip ta, Pak? Nggih, Bu, nggih. Mirip kok. Ada. Aneh saya ora percaya. Oh no, bapaknya we muntir kok anaknya ayu. Ya ora apa-apa ya gini ibaratnya sound system. Piye sound system? Ki suarane apik to. Kuwi salone apik, suarane apik, mic apik. Kowe nonton di sele gabul kaya tak omongi. Iki padha. Sate saka disel iku. Dadi pamane kaya salon kaya suara ki kowe aku disele. Ning tanpa ana disel sengara iso nyuwara sengara apik. Nggih. Dadi iki bapak ololo ya bapakku, iki ololo ya anake bapakku. Lah muni ololo bapakku pisan wae rasah ya bulan. Wis genah ololo kok ololo ololo. Nek bapakku sing kaya ngopo enggak ngerti. Mbokmu mati wisan. Lho, lho kok ngono? Lah wis mati. Lah apa sedo tenan? Mati gur sepele jalarane. Lah napa? Kelilipen. Kok kelilipen langsung? Kelilipen dondrong. Dondong sak trek dadi wola dondong sak trek nggih nggih pokoke ngeten mbok cange nggih nderek mangayu bagyo wonten ing endi Sri Kayangan Merti desa napa kelurahan tadi nggih merti kalurahan merti kalurahan kene iki kalurahan nggih nah iki dirawuhi karo Purnawirawan Kapolsek Mlipar iki Pak Kasiwon. Yeah, Pak Kasiwon lega mau teng transit wis jawel kula. Kula ya wis ngatrung ngono. Nek gur jawel tok to. Ha ngatrung tok. Wis kok santai wae wis ayem mati kula. Pak Kasiwon ki nek nang Gunung Kidul. Kayak Kapolsek. Nek awan nang Polsek nek bengi turun desa niku nganggo karo nganggo cerana bendrek. Wis matur nuwun Pak Kasiwon ki tresna budaya mati tekan ngendi-endi nggih. Kalih ngeten Mbok Cange. Pripun? Kula ajeng mriki wae ora dasare rada telat. Nggih. Nah ning ya wae keblasuk nang gone wayangan sing kono kae. Sing padha ya Pak. Sing kidul ngewau. Aku wis lungguh mangan set naik rokok tampane slep. Lah kok iku Du Yusuf iki aku. Lah kok geter iki aku. Monggo wis bacut mangan akeh naik rokok. Ha untung amplope urung aku ya ora. Nggono wis ono nyelintet bablas aku. Padha aku ya kono lah gek mlebu. Sinten nggih? Mbak Elisa, Mbak Elisa. Oh monggo monggo parkir aku Pak. Mbak Elisa wis do seneng. Terus bar kuwi oh niki Yusuf napa mboten? Keter ora keter. Geter kok keter. Yo yo bener sih tapi engko sik ngamplopi aku sapa kan ngono ya aku. Monggo lek ku kokoh kokoh banget lho nang. Ha yo wis ora apa-apa. Tanjak-tanjak. Wis singon nang kono. Wis dijagongi wong kuwi wis matur nuwun Pak Lurah tekane nggih Pak wis pokoke anu imbu telep-telep lak jedul kok geter iki ngono. Yo cedak kok yo. Ya ora apa-apa. Rokok iki arep tak balekke rokok. Engko Pak mboten sidon. Pun mboten sah, mboten sah. Nek arep ya kebangetan wis basa tasak. Nggih. Nggih. Nggih ngeten iki sing jenenge klera-klera ngono kuwi iso mawon. Lah iso. Wong padu ki wong sak nggon-nggon nanggri klera aku mau ki ning terminal ngendi kono kae jenenge? Terminal. Giwangan. Giwangan. Oh iya. Kan aku ki krasa pipis. Nggih. Terus. Lah kan ana menggambare rok ya. Karo celana panjang. Lah, wong sing celana panjang ki mecine nggone wong lanang, sing rok ki wong wedok. Lah aku arep mlebu nggon celana panjang ku kebuak wandru kok banget. Lah kok sing selo nggon rok aku. Tadi aku yang mlebu nggon rok kuwi slep. Nggih. Tegese iki nang nggon kamar mandi gambar rok kuwi lho.
Iya iya pak. Ngelaboni roh kan. Orang itu nak beda penampane dengan aku metu suka pipis ngono kuwi sing jaga ya kaya kowe kuwi ya ayu ngono kuwi. Wah kaya anakku. Eh, kowe ta sing jenenge Waluya? Nggih, Mbak. Ora iso maca terangane kowe ya. Lah pripun? Lah tulisane iki cetha nggo wong wedok karo wong lanang kok ya. Niki nggone wong wedok, yo gambare cetha rok. Lah nggon celana iki kebak ya, Mbak. Aku gek mlebu nggon rok aku. Sampun dasar ora iso maca karo wong wedok. Beda. Oh iya wong lanang karo wong wedok beda. Heeh. Wah, padha mawon nyatane dasar ora iso maca wong gunung, dasar wong desa ora. Aku yo lewang sulan. Enggak diundang nek. Heeh, ora sah srigis. Iki ya cok dienggo wong wedok. Oh, aku ya ngono gendang. Ya wis. Monggo rekan kuwi wis padha penjelasane. Penjelasan ya lega tenan gak terus 12. Numpak bis meneh aku tekan ngene iki. Oh wis jar. Lah numpak bis iki jejer wong ngemiki bocah. Ana sing ngemiki jek. Heeh, nangis wae bocah iki. Aku jejer ning mati. Engko nek ora gelem tak nek Pak Dhe iki lho mbok ning ngono gak aku. Diancam ana. Aku oke aku ya ngono. Dronge aku rak medhun kono kuwi. Iya. Waduh bocah iki wong ngono lah kok tekan toyan kono ki gelem wak klakep ngono gelem. Aku takon mbokne. Anu janjane sida dinehke aku ora. Aku ya. Karepe iki nggo ben anake iki gelem ngombe. Heeh. Lah iya lanjut aku ya kok gandeng sagurene ya ngebis rene meneh. Eh nasibku pancen elek. Ya jejer wong ngemi bocah meneh. Lah mbokne iki mangan nanti mungkin tak telu mbok menawa. Nggih. Ngantuk dongklok, dongkluk, dongklok, dongkluk. Lah aku ya jejer bocah nangis ki arep ngrauk ndase bocah iki kleru ndasku ngene. Ku kleru apa? Lah dasar aku ya ngantuk dadi aku mendongklok, dongkluk. Iki apa ya aku ngono. Ha iya. Ya wis gur ngono kuwi ya aku ya. Bangane jajal. Heeh, nggih nderek ndonga ngagem para warga sing pun ngelaksanani upacara adat merti kelurahan. Nggih. Nderek ndonga mugi-mugi iki sampun ngawontenaken merti kelurahan tembuge mawon jumbo ingkang ginayuh sembodo ingkang den sejo kathah rejekinipun tebih saking rubeda. Amin. Pokoke nek sing pegawe ya mundhak pangkate petani akeh pangan akeh panene nek bakul ya akeh payune lan laris sing dadi apa wae pokoke kaleksanan. Sing sekolah ya pinter, sing kuliah ya ndang lulus. Sing ngerantau paringi sukses. Heeh, pokoke anggar tekun mesti bakal katekan. Iya. Dongane apik. Apik ning ndongake awakku dhewe wis dengap-dengap jane. Nah iya wis ora apa-apa. Iki mau disurati lho Pak. Nggih. Pripun enten nawala? Wonten. Nggih, menika wau saking Bapak Duku ya. Pak Paduku. Iya. Oh, dari Bapak Duku. Nggih, nyuwun lelagon setunggal pepeling. Nggih. Kalih caping gunung dibawani jengglengking ngagem jula-juli komplit. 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 Dadi limun iki aja alon, nek komplit iki mau alon dadi komplit. Oh ya. Komplit. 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 Saking Dukuh Kradenan Kagem Sedoyo Pamong Kalurahan Sri Kayangan saking Suranto. Oh, Pak Suranto, Pak Dukuh. Pak Dukuh. Nggih, matur nuwun. Sri Kayangan nggo di. Ya lah ngopo ya. Kotok nehke dhuwur kayon to dadi dicedhake ngene lho. Enak ya. Meng gampang lek njupuk pokoke matur nuwun iki sampun peparing Pak Dukuh pokoke dongak-dongake sesuk nggih dadi apa munggah meneh. Heeh, kuwi wis nyoyo Mbah aku kuwi nek wah duwite wah. Wah ampun riku mawon nek duwit. Duwit kok dadak. Apa bocah ki rasane ya piye? Nggih wong duwit kok dadak sing-sing wis aku ki ora patek anu jane. Lah iya sing kaya jupuk ya jupuk ngono kok. Aduh, kaya ditangan Pak. Es. Wes kelek. Tunggu saya. Tunggu. Tunggu saya sore. Sing lho tak ijolne. Nggih. Matur sembah nuwun pokoke. Dipinangkani rumiyen napa pripun? Niki daleme Pak Dukuh pundi to? Dek niki wonten. Ora ngerti ta kowe? Mriki ndere. Niku. Iki oh je. Wah, ora. Kula saking wingking kok. Metune ora seko ngarep tapi metune seko wingking. Metune metune saka mburi ngono lho. Metune saka mburi kok dadak sing separo basa separo ora. Metune saking wingking. Wong nampa ki rak ya dadine piye iki daleme Pak Dukuh. Nggih, daleme Pak Dukuh mriki. Aku rak ngerti to malah.
aku malah wis ngerti iki daleme. Kok wis tau brene po, Pak? Ora dikandhani karo wong kono mare ngono iki. Dikandhani nek iki daleme waduko ngono, heeh. Iki mun di pinang apa diaturke sing ndi nawolone ya iki. Terus enten mele sugeng dalem Mas Dar saking Hafiz Putra Group jual beli apa iki? Telur, jagung dan ayam. Kula ingkang nderek sowan teng griyane jenengan. Wo, turu aku wingi. Nyuwun setunggal alamat anak soleh ninggal katresnan kalian podang kuning sing ndi wah se jula-juli apa ora mong nderek mawon nang sampean sing kuwasa sing dijawuhi sing dadi ndase grup ya apa panjenengan ndase grup ya pimpinan-pimpinan itu lho oh ya pimpinan aja ndase grup ngono polo ke polo ngono kepala desa ngono gek ndas desa ngono kok ayo rapopo ya. Ya, sing di sik. Camping gunung. Oh, derek mawon monggo. Camping gunung. Sing lake. Iki arep cilik ki digugu lah nek ora mah bubar. Ketua. Seben bengi nyawa Sopo sing ngebel, Pak? Halo. Halo. Iya, suaranya Elisa. Oh, sound sisteme apik. Wah, krungu saka Cilacap. Oh, Cilacap. Oh. Sopo to Pak sing ngebel iso? Lah iki lho wong boncengan iki lho iki. Iki lho. Ndi sing ngebel ndi? Hah, wis menggo bablas lho. Wis suwen wis menggo. Iya, Caping Gunung ya. Minangkane Nun. Oh, nggih. Sok tanggal 12 Oktober. Oh, Rolas Oktober. Aku arti timbali karo aku neng kono neng Cilacap. Oh iya, ya syukur neng ngono. Oh, tahunnya urung karuan, dadi banyak paman. Moe percuma. Wah, aku wis ayem. Tahunnya napa, Pak? Urung karuan, lho sok tahun 40 repot iki. Ya nek isik. Ya aja ngono nah harapane lah ya panjang yuswa ta, Pak. Wah, arep panjang yuswa kok ora nang menungsa saiki kok umure 150 ya ora enak. Ana umur kok karo belah. 150 jula-juli piye? Yen memecah mengkaro di dusun kene iki ampuh ya. Ampuhe piye? Iku penonton semuanya dindumi sego kabeh lho. Masal. Lho kuwi. Oh iya. Liyane kene ra ono lho. Heeh. Biasane nonton ya nonton jajan dhewe nggawa dhuwit. Pun sak cukupe mawon mboten sak kabeh. Mutusi. Kembang teman. Iya iya iya. Apa mbah? Gurem. Nek laron kok tak caplok sisan lah. Gurem. Gurem apa-apa to aku rumangsaku ya ora angrem aku kok gurem tok. Panas udan.
jane aku ki rada mriyang lho. Mriyang apa sih Pak Ape? Rada raben awake. Awakku panas. Sirku ora arep mangkar rene aja tekne aku butuh duit ngono jane ora. Ora ya gur mergo sak suwi to awak ya. Ya ora karo ono ya jenenge ditimbali ki ya ngestokke dawuh. Nah, tanggung jawab kok. Lah iki sebabe apa to kok panas? Oh iya, titipan malih. Kene-kene iki dadi mari ora panas. Hah? Mari ora panas. Yo nek kok temple iki kari manget-manget. Heeh. Wah. Saya wengi saya kan. Heeh, mau siji saiki loro. Le macam kowe nek kae wis turu. Ora apa-apa aku ki ora arep meri, ora arep njaluk ya, Neh. Aku ki ya gur men aja mbrebeki maksudku. Kok karepe ya men ora njaluk ngono. Ya diwaca, Nduk. Nggih. Bapak ora sem, Pak Maos mboten Bapak. Aku ki ya sekolah diomongi gur diajari nulis ora diajari maca aku ya. Ora diajari maca. Terus nek ning warung piye nek arep tumbas-tumbas? Lah ya gur gambar apa-apa ki umpamane kopi ngono ya gur gelas, ngono gak ireng separo ngono kopi. Oh, kopi. Nek teh ngono ya gek kura do abang sithik. Heeh. Nek ayam panggang ngono gambar pitik kayak ngisore anglo. Heeh. Engko nek njaluk wedang susu ngono ya gur kali niku ngono aku. Gampang. Nggih, dari Sumar Badro Klipu. Bene klipo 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 klepo klipo kelapa keli klipo klopo klipo klipo oh klipo request lagu setinggal Gubuk Asmoro dua podang kuning minta dibawani penggemar berat Mbak Elisa. Oke, saking yeah. Pak Sumar pundi Pak Sumar ki wongeng di tebak. Oke, okay. Pak Sumar gampang. Siap, matur nuwun. Terima kasih Pak Sumar. Terima kasih Pak Sumar. Pokoke sing peparing iki tak dongake rezekine lancar. Nggih, amin. Sing ora peparing ya gek muga-muga ndang peparing. Tak kira nek ora. Sing penting sithik oke iki wong peparing iki ikhlas. Ikhlas bener. Arep ora ikhlas ki sing penting peparing. Moga. Yo ora iso. Tak sakene iki. Ya, disimpanke ya, Pak. Heeh. Soale iki duit jagung. Kok duit jagung? Oh. Sing kono? Duit pitik. Duit pitik. Nek tak mur mung ndak jagunge totoli pitik. Lah sing disempitke ning nggon blangkon kuwi duit apa? Oke, duit sial. Lah. Tapi tak sempitke sik ketemu golek bojoku pancen sial. Oh iya. Panas udan, udan panas lengaleng, tapi gunung. Ini nyentikannya dabo. Jula Juli ketah medal, tergandeng. Tergandeng. Apa tergandeng? Anu ngeten mawon sak niki. Piye, Pak? Sing ngersake tekek lorek ya monggo. Sing ngersake tergandeng ya monggo. Tak aturi golek dhewe-dhewe. Wong sing jenenge parikan ya ora kudu kuwi wong kadang-kadang sok lali ya. Heeh. Pinggir ngalon-alon kok ditanduri turi neng tegalan kok ngombe dawet. Pripun Pak Kasiwon ngersake lagon menapa? Oh, kayak snack. Iku snack napa wonten dawuh niki? Oh, lagune sak karepe. Oh, nggih. Kowe ora mundut lagu gurtekne mesake aku karo kowe. Kok urung sempet ya, Pak? Ola ya ono kok. Ono to. Wah. Matur. Wah, pokoke edek odadek sapa njupuk gejepit gedek ngene wae wis. Walah piye iki arep tak jupuke. Ayo wis tunggunen ya, Mas Petro iki. Ayo Petro wis kongkol ora aku tak kon njupuk. Sing oleh pensiun ngono lak pegawe negeri
kini jagelan tua mengkari klomat kelamat. Ngono kue lak mengku yonane neng lapangan kok nandur turi warga Srikayang ana suke rejeki. Amin Pak. Anak sik-sik ala terus loro nek bar loro mesti netel nongar sane Gusti kang Maha Suci ayo ndedong dulur supaya kabeh rahayu telu papat terus limo anak wis limo terus mesti enem ayo ndedong kabeh mulya yen wis kabul hatine ayam tentrem iki acarane merti desa mula akeh warga sing padha teko tak dongake kabeh bagya mulya akeh rejeki tur yo panjang yo sowo amin nengko eleng kabeh mring pangeran ngelingono nyawa iku mung kaduan bondo donya iku dulur tak yo mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampiran dadi wong urip aja pelit lan kikir ngelingono ana donya among mampir sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong neng kono dulur ra ana tempate parkir saiki pancene jaman hebat neng kok isih ana manungsa sing padha nekan ala apa bener nek donya arep kiamat kono gempa kono banjir gedene ora megakan mula bapak ibu kanca yodo tobat ngelingono sesuk lamun kabeh wis ana akhirat no akhirat ora ati suguh kue donat wong sing ana kono mung gembele malaikat mula sing ati-ati kae bapak sing agem kopyah lenggah jumeneng tak sawang katone saya gagah karo dulur-dulur basane ramah tamah tak dongake rejeki lancar mongko barokah amin kae ibu jilbabe warna kuning sing agem jilbab ibu saben kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah peparing ngatine kudu sabar ora kena muring-muring sintap kuning dadi kabeh iki ana wigatine ana sing kanggo jilbab abang kae endi kae lho kae ana jilbab warnane abang kae mesti setya bekti karo wong lanang nyambut gawe ora peteng lah ora padang tak dongake rejekine nganti pirang-pirang sing kae sing jilbab putih kae okeh banget sing nganggo kae ana jilbab warnane putih kae busana muslim ngono perlambang suci angurat yakin tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alami sing ireng ireng-ireng Pak jilbab ireng aja sak gelemu dhewe ana ning kono wae aku ketemu kok ya ndas kumpuk no ya ora apa-apa malah ra kae ana jilbab warnane ireng ibu kae ora tau gemreneng ora kakehan ngomong wonge mesti anteng ngopo-ngopo mesti diajadeng
Kakep, jilbab biru kan? Biru kan, biru kan. Ah, nang yo meng ora. Ora. Ora nak kon anu lho, Mbah, nek marikane ngono. Kae ana jilbab warnane biru. Ibu kae ora tahu nesu. Arep kok piye wae mesti nguyang guyu, mula uripe tentrem, keluargane saya maju. Anu kae. Sing werna jilbabe pink kae urung dianu mau. Pink piye, Pak? Pink iso ora, Pak? Pink ngono. Kowe 50 ora apa-apa. Kae ana jilbab warnane eping arep ala ape omongan ora di kuping. Duit sithik disimpen miso kuping-kuping. Apa wae nek entuk nggo tuku emping lho. Lah kok meng emping kok. Kae sing jilbabe abu-abu. Klawu. Klawu abu-abu. Ayo men. Kae ana jilbab warnane klawu. Piyayi nengga ayu turyo mituhu karo wong lanang mesti sekyo bekti tuhu mulo tak donga ke uripe selamat rahayu. Ibu langsung gumuseng ya senyum-senyum andi-andi ya. Iki Lin Mas iki putri-putri ini Lin Mas Pak. Hei mono jenenge Lin Mas. Piyayi ne luku neng yotek gas nek nyambut gawe ora peduli pepanas sing penting angayahi tugas. Pak Dukung, Pak Dukung. Kae mono jenenge Pak Dukung. Pancene esuk ra kruthukan gawe lawuh. Wong wis dipunjung tanjak kono kene nggone wong ewuh. Ning jam 5 sore Pak Dukung mumet golek butuh. Gak gue jagong lho. Anak ngayong lho. Iya bener. Lek jagong masa dipunjung. Ibalek ke kaya. Pak Dukung nek gugu kula lho. Nek gugu kula nih. Niku Pak. Nganggu sistem kula. Wange wosak niku ku nek munjung. Set nonjok nganggu kerdonya satus. Gitu. Niku nek kula ditompo nih ora tak pangan. Jagong kita gowo. Balek ke isa di dit seket. Timbangannya mangan satus. Iya. Balik karpon jamur ke jamur. Ya rapon. Woh barang ini gugu sistemku lo bati. Lah kowe woh ngene iki ngarep tak tanduri wong loro tak konakoni wong jagong. Nggih. Ajeng jagong pinten, Pak? 100 monggo. Heeh. Jagong pinten nyuti gang dosa kono. Nah. Monggo karo kono. Nek nek sing monggo. Monggo iki prasmanane buahe ana anggur, melon, pisang, terus ana jeruk. Nek sing 30 iki ya duwet, dondrong, jeblukan, salak us ngono. Terus sing 100 kita tulis silahkan menikmati. Heeh. Nek sing anu kuwi sing 30. 30. Dugo, dugo. Aku ewo ngono kene wong jagong 30 ki nggawa anake papat. Waduh lah iki aku 30 kok papat. Eh sing jaga kuwi mung kayane aja oleh mlebu kae mbokne karo bapakne wae lah kur 30 lho aku. Mlebu bapak lho kok anake papat ku malu krutu. Lah aku yo ngebel sing jaga prasmanan. Ele iwake delekno aku yo. Dan wong ewoh cetile kaya ngene. Wah nyatane aku bare wong maune ra duwe kijang. Heeh. Oh saiki dadi trontrong. Kurang apa. Tak njogo opo. Abot meneng ngono sing dadi Pak Haji. Nyambut gawe ora kenal awan bengi, maca sikir kuat nutuk sewengi, mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri. Apa ngene sing dadi tentara? Tentara. Badan harus sehat, kuat panggul senjata. Bener. Rela pisah anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa. Kae ono Pak Polisi nyambut gawe ora kenal lawan bengi, karo masyarakat yakin mesti gemati, nguyak penjahat adoh ora tau duwe wedi. Pak anu Pak Sekretaris. Pak Lurah anu. Pak Lurah Pak Sekretaris. Iki sik lurah apa sekretaris? Sekretaris. Omongso aku dadi abot meneh sing dadi lurah sekretaris. Abot meneh ngono sing dadi lurah. Pundi Pak Lurah ingkang pundi, Pak? Men karuan lho ngene lho. Aku wis tau lho, aku wis tau lho. Monggo Pak Lurah niki blani ning kene iki lho ngendi iki ngene. Abot meneh ngono sing dadi Pak Lurah, nek ngarahke rakyat mesti lurus dan terarah.
karo masyarakat gede cide ramah tamah. Contone lurah kene desane gemah ripah. Amin. Anu. Abot meneh ngono sing dadi Pak Sare, Pak Sare. Pecari ki Pak Sekretaris. Abot meneh sing dadi Pak Sare. Nyambut gawe kudu apik lan becik. Ngurusi lemah mbok ombo-ombo sak sluwe. Kudu jujur ora kena urik. Oh, oh iya, kene lah. Pak Sare, Pak Duko, Pak Lurah. Wis pindhi sebutan dhewe-dhewe ya, Mbak. Nek Duko, nek piye? Nek meneh Pak, nek Pak RT. Heeh. Abot meneh sing dadi RT. Kudu manut karo dawuhe dukuwe. Kudu ngamanke kiwa tengene, mongko RT rung karuan pira bayarane. Paling repot ya RT. RT iki ujung tombak pemerintah yang paling depan berhadapan langsung dengan masyarakat. Terus peleke aku dadi RT rong dina ora betah kok. Oh dadi pelawak ya, Pak. Anggur pas ndum-nduman sembako ki aku ndare tak pangan dhewe lho. Eh, ngonangku sing nganu dinehi kan wis dilure dinehi ngono. Eh, iki aja ngomong ngono iki ming jatah saka kelurahan aku ming kari ngandum aku ki ndiyat ya ora aku ya ngono. Wong saking judheke metu aku dadi RT. Mula singkatane iki RT. Apa RT rukun? Hah? Ora rukun tetangga nek nggon aku lho. Apa? Ora tau tenang uripe wis. Ayo sibuk terus. Sibuk wae. Lah iki wae kena di garap iki. Coba iki sinden-sinden iki. Oh ya aja nek digarap. Wah tegese iki wah lho parikan ngono to. Parikan. Iki ngono jenenge sinden. Ora perlu wedi arep budal ijen. Karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Nah, biasane sinden iren iki. Sikil iki kramane suku. Biasane men digawe mlaku-mlaku. Paling penak nganggo sandal apa sepatu. Ora kuwatir ngidak beling utawa kesandung watu. Peteng iki. Peteng kok kono? Lah nek kene ya malah kan kene wae aku bacane ya tembus. Weteng iki kramane padaran, biasane ditinggu wadah panganan. Nek war kenteng jlegrak ora karuan, nek dong luwe telo mentah mesti doyan. Kuwi jenengan lah nek aku ngelih ya golek sing mateng kok ya. Ora eneng kok. Dodo iki. Dodo iki ora ngono. Wah nek ngarep ya kasus mburi wae. Dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit idik bagri balung. Ayo dijogo supaya napase landung nek nganti loro akeh sing bingung. Tangan di tanganmu. Tangan iki. Nah, aku ndak klerung rawuh ager-ager. Tangan iki. Tangan iki kramane asta cacahe loro darane padha. Sing tengen nggo ngemplok sego, gene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena. Nggo ngapa? Contone nggo ngapa? Lah itu nggo ngunjukke celana ngene ya kena ngene kok. Lambe kuwi kramane lesan, biasane ning digawe omong-omongan. Ning aja seneng dinggo rasan, nek wonge krungu dadi gegeran. Irung kuwi kramane grana, bolongane loro sing akeh ambane padha. Ning kadang irung iso nimbulke perkara. Nek dinggo bojone tangga. Ayo lho. Aja nganti kaya ngono kaya ngono. Mula sing do sekolah ya sing tekun, sing ngaji ya sing tekun, nyambut gawe ya sing tekun. Nek sing kuliah atau sekolah aja nganti ana tetembangan kaya ngene iki, Nduk. Wis diragati wong tuwa nganti direwangi jungkel-jungklet paribasane ndanggo sikil-sikil gondas supaya iso ngragati le kuliah jebulane tetembangan kaya ngene aja nganti ya. Nek saiki pancene jaman ngetren, pamite sekolah jebul mung mlebu losmen. Budal esuk mulih ajek kewengen bareng kancane do ujian rata bocahe bayen. Aja neng lelakon sing kaya ngono kuwi sing do ngati ati. Nadyan bayen elek. Nadyan ngaten ngono. Sepira Mas? Bener ya? Nana. Nadyan kurang dhuwur. Aja ndek engko ndak kepidak. Ayo. Dolanan busa. Nadyan wadon serta Yeah.
Sampun badhe kondur jengkar karang yo gentenan nduk. Nggih, ngaturaken suki ing kondur. Aja nganti disuwungke daleme. Sing siji kondur, siji tindak rene. Terus aja lali mateni kompore, nutup cendela, ngunci sepeda motor, nutup lawang. Lah yo mesti to, Pak. Aja nganti banyune kekebaken ndak mlutak, monggo. Syukur bisa Burung Yarso udah keluar jadi ini sekarang mau dibagiin tapi Wiyogo atau Sinden dapat 100.000-nya harus bisa menjawab pertanyaan. Oh iya. Pertanyaannya apa? Pertanyaannya macem-macem. Apa? Ya. Ini memang harus yang berangkat sing militan-militan. Itu apa? Apa lakon wayangnya Yusuf 2 hari yang lalu? Nah. Yo, siapa? Gale. Sri Mulih. Sri Mulih bener asop.
rang dina wingi nendi ta aku? Lali ya, mau bengi wae lali. Heeh. Bener ora pakar? Bener ora iki sing streaming? Sri Boyong, Sri mulih pas Sri Boyong, ayo. Se, mambengi eneng ngendi mbah aku, Mbah? Mambengi. Heeh. Oh, lali kok dalange we lali kok. Mambengi neng Karangmojo. Ora, mengki neng Kalasan. Oh, neng Kalasan. Ya, kuwi yo Karangmojo, Sri Boyong. Sri Boyong pojok. Sri Boyong, ayo pengendang kok ya mati. Masuk. Selanjutnya di jadwal bulan September. Nah. Daerah sing paling adoh lokasine ngendi? Pementasane yo. Yo, Bapak. Semarang. Bener ora? Batang. Mbak Niken coba. Semarang. Batang. September lho, September. September ini tangi ayo. September tangi ayo Klimen. Apa? Semarang padha kene. Di Jawa Timur ngendi? Kuwi geragi rencana ya. Geragi rencana. Semarang betul? Betul, yeah, Semarang. Iya. Oh, ya. Yeah. Sasi Agustus ada berapa titik pementasan wayang Yusuf Ansor? Iya. Yeah. Sing dhewe-dhewe kuwi aku lali. Ya kana-kana sing kelentem. Ik kuji ketangkasan. 16. 16 bener ora? Mbah aku ora hafal jadwal lek. Pira? Saiki yo pira sepo? Undak ana 20 ngono lho. Ayo. 17 betul? Betul. Oh, nya. Ya. Seneng angger dentok, Dep. Seneng. Aku engko bagano 100 aku tak ngenai pertanyaan. Oh iya, nyapa, iya. Siapa? Ya. Nah. Aku arep ngenai pertanyaan karo Sinden Piyoko ora. Oh iya. Sinden wae. Sinden, ayo. Sinden. Kowe ngerti Pasar Argosari? Ora. Do ngerti ra? Pasar Argosari ngerti ra? Wonosari to? Lah aku udah pertanyaan udah kuwi. Wah tiwas. Piro rego brambang sekilo neng Cilacap. Angel banget. Ayo, angel banget. Piro? Eh, kue piro? Rarikor kue piro? 20, 18, 20, 30. Ki gur do ngawur lah ora tau blojo nang Cilacap lho. Do ngawur kabeh pertanyaan. Gandeng ora ana sing pas wong rega brambang nang kono ki 40. Oh, masak bapak ngerti ning kono apa tau? Heeh. Ngertine saka endi? 2 kilo maksudku. Oh. Gandeng ora ana sing lulus nyotak balekke no pertanyaane nek sak kowe tak ngenehi pertanyaan. Ya, pertanyaane. Ha iki 14 14 ping 17 pira? Yo, 172. Hah? 172. Ora. Lah pira? Lah pira? Pira sik, pira? 200. Hah? Yo ora. Iki kan. Ora. Nek iso ki mburine dro, kepenak kok. Ki do ora nek sing do ora nek sing ngerti apa piye? Lah pira? Jawabane sekilo. Kok iso? Lah ki lho jroken gambare. Sik. Atu duwi yo. Kantong plastik Joyo Boyo 14 kali 27 sama dengan 1 kilo. Oh, sentimeter kok ya bol plastik. Sekilo iki lho, sekilo iki lho. Kowe ora pertanyaan. Lah, kuwi blegongan. Neng gandeng pertanyaan apa ya 1000 ngandang. Lah saiki ngene. Sapa jenenge Mbak Buyutku? Kartoradi. Mbah Kartoradi. Wis ora. Lah kandhani kok ngeyel Mbah Kartoradi. Nyoh, sapa sing iso jawab? Piro sego Padang sak porsi? 40.000. Aku wis tau mangan ki 20.000. Kok iso 20.000? Lah lawuhe nila lele. Sampe. Pak.
Heeh. Ono lawuhe kok delok lawuhe kok lek gur sgotok ya ora mbayar apa. Ayo, kak, ini mau pamundutan apa? Kangkune kubokas moro. Ya, dikancani sinden. Sapa? Dijak sing kira-kira ngantuk pilihan. Coba. Loro, nomor loro. Lah bareng arep dipilih arep ngantuk iki do dilek-lek iki. Sing ini kan ngantuk dhewe ketok. Apa ngomong-ngomong apa dilotre wae men ra bingung sapa ngono ya. Dandang tut cendeloe wae-wae sapa sing besengut bakalan cepet tuwa nyangkali ngisani gendhi jeruk purut mambuntuk. Dempul eklek-eklek cina bundul mbleh tekek sir geduwil jeglek. Dempul takto gendeli taji percina mlayu duya asu telu. Ki rasa ngegas. Enang enung enang epus. Tiba kulon dhewe. Iki ngendi kene iki? Kene apa kulon? Kidul. Kulon. Kulon. Ya bener bener. Kualek kulon kidul ora apa-apa sing penting ora kualek ngisor dhuwure. Ya. Ayo nduk, ya, ayo ngetik kene. Ya ya. Gur ngono kuwi to. Ana buntute ya. Ana cikalane. Endi iki, Mbak? Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Mbak Anggi. Ana bocah kok kaya cilik ya. Kaya potelot. Rini-rini. Kaya potelot piye to, Mbak? Kowe gelem dadi bukune ora? Eh aja nek kuwi. Oh iya. Kuwi wis dorek-orek kuwi. Iya. Ngatur ke pinangkanan pamundutan pinangkani pamundutan mau apa mau PDN KNG podang kuning apa gubuk asmoro milih gubuk asmoro gubuk asmoro gubuk gubuk lah kan milih toh pakulinan pakulinan semut ireng nggih bawa niki nggih toh komplit nyingkar nyingkur mingkar mingkur becah tipis ngono kok suarane landung ki tandrone angin kok endi ya ale nandu ora deke wiwitane mingkar minggu nyingkar nyingkur piye Pak mbokmu ki dek enom ya kaya ngene iki mbokku kaya ngene to ning kuna banget kuna piye Pak. Lah wong aku ki tuku tisu basah ki dijemur to apa ya umum malah. Tisu basah ya tisu. Tisu basah arep tanggu ki malah dipepe lah kabur kabeh to dadine. Bocah itu basah. Ora reti model. Ki cilik ya gede kae. Lah kan garing nek dipepe. Lah iya. Heeh bener heeh. Duh, aneng putrule. Napa? Napa, Mbah? Tak kira tumor mutrane gegremet. Lana tumanen nggih. Lingsar yen ke mutan lelampahan kangka Tresnatulus natianingku buk asmoro iya
jenengane pamundutan. Gembus asmara. Mangga. Yen liwat aku ke guyu karo omong maru kancane lho ngono iki wis ora nganggo unut. Lha kok piye urunganmu? Aku ki sesuk kene ora. Lha kok mau metu ngendi? Kasih sarone diusung ora reti. Aku sing tak gumunke ora ngerti saron, ora ngapalke nut kok cocok wong karo omong maru kancane lho. Eh kowe mau ora kesasar tekan ngendi cek? Lha kok metu kidul kono lho. Lah malah banu ki mbledos barang. Bane sapa? Suping. Iya. Cek tetan sajane.
sukses Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Pak itu sing Jaipong di Pak itu. Sing Jaipong terus di Pak itu. Iya. Awon sing nyaron iki tinggal omongan wae bener lho. Tinggal jagongan rek kancane iki bener le nabu. Lah kok kowe meneng wae kok iso ora bener lho. Mulak di Pak itu. Nah, unek-unekno kowe. Pokoke ngendrang kuwi men ra kesel. Lagu apa wae manut aku to. Piye, Pak? Yen liwat aku kelingan tak dung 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 dung. Anenan tak dung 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 dung. Anenonano tak dung dung dung. Kuwi lah mbok 3 taun ora leren ra kesel. Tur lagu apa-apa cocok. Heeh, ya. Kabeh lagu. Nenek serepek, Mbak. Serpek yo layangan. Nah, ya nek serpek yo beda iki nek lagu sing lagu. Oh, lagu. Gethuk asale saka telung tak dudung. Apa ngantuk tak dudung tambane apa tak dudung. Wes ora kesel kowe lewe entuk duit akeh. Mbok 3 taun ra prei to. Ning yo mbuh payu mbuh ora ra ngerti. Lah iya. Lah urung karuane kaya ya. Ya disambung niki sinten sinten. Niki kan Pak Yoga apa iki Mbak Intan ya kanca lawas. Ayo Mbak, Mbak Intan iki suwara kepenuk anu kepethuk. Heeh. Ayo Mbak Intan. Mbak Intan monggo seperti kanca-kanca. Minangkane pamundutan kowe arep podang kuning apa liyane iki wiyaga wis samekta nek ngono mili ya dhewe di lempet-lempet rupane ayu suge duit. Aduh. Tak kira nek kembang waru di lempet-lempet rupane ayu di lempet-lempet. Ora. Ya iya. Bu suge. Bu haji. Ayo kau. Piye to ngene iki? Kok malah muni wedang iki piye? Pripun? Bu suge. Oh. Bu suge. Bu suge sunade, sunade. Apa ini? Aja ngurut busukan. Aku wis tau kewirangane. Lah piye, Pak? Lah kok iki kon ngarani Pak Sugeng to? Heeh. Arep tekan omahe kono iki kon marani Pak Sugeng aku. Heeh. Ana tulisan kon gapura Sugeng tindak. Oh wis tindak Pak Sugeng aku no bali. Wanita terus bali. Maksudnya selamat tinggal. Salah paham sampean iki. Lah piye? Sugeng tindake artine selamat jalan ngono. Lah ya Pak Sugeng wis lunga lah dadi aku ya bali lah ana tulisane ngarepan ke Sugeng tindak. Ono selamat kok ora Sugeng. Lah iya Sugeng ki bahasane ki mengucapkan selamat ora kok Sugeng Pak Sugeng. Tulisane kono ki omahe Pak Sugeng. Heeh. Nek ngarepe ning tulisan Sugeng tindak. Oh Pak Sugeng wis lunga. Aku ya wis bali. Angel ngandane wong SDM rendah. Angel ya ditoke PN. Ayo. Jee, napa niki? Napa enten podang kuning kali? Podang kuning. Nggih, aja ngomong. Arep podang kuning apa podang kuning? Podang ijo wae. Podang kuning apa podang kuning? Dipilok kok piye podange kok ijo. Aku neng burimu wae seneng aku. Kok neng buriku to, Mbak? Ndak ingin kok ya. Neng ngarep wae no. Wae aku neng buri wae ngarepku nek nang dayoh isin aku wis neng buri wae. Ayo dayoh jenengan kuwi. Ya Mbak Intan dari Sragen. Sekarang di? Saya serah Sragen. Serah Sragen. Nanti pindah nanti. Saya kan. Iya cerah sih boleh. Mangkat terus apa? Nyong nganggu, duk nganggu mikunya sing ora ning gagange.
Ayat. Sing ra ayate. Enak sik ana ayate, Mbah. Oh, lah iya etungane, lah ning ya kilok-kilokke nganggo sing ora ana ayate ae. Ayatan. Niki langsung napa? Manut langsung iso. Senenge piye? Nganggo pemanasan ya iso. Langsung wae ndak sladro tangi, gak yo. Iya. Esok awan. Esok awan ning omah wis ora krasa. Orang mandu etiku sang saya datang.
ora dadi pargo iki mau. Kowe mau nganggo goyang apa goyang pargi yo? Pargi, pargo. Pargo. Dadi Mbah Parji. Ora tau balenono. Baleni lagi yo. Tok gentok, tok gentok. Ayo kene. Ngono kok, ayo. Agak membungkuk dikit. Arep rono. Rada ndek aja isin-isin. Rada ndek. Apa aurate ketok lho, Mbah? Lah ya carane iki karo ngene. Anu. Munine beda-beda. Beda piye, Mbah? Nek nek si Eli saiki meng nek iki kok beda-beda to? Kok rasa iki to? Lah iya, nek kok ora gelem ya. Mengko ndak aurate ketok. Gleg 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 gleg. Kaya grup poli nggon aku iki. Oh, kok iso grup poli? Wah, semene-mene iki nang lemu wae. Kuwi ya poli. Wong ada pitulasan wingi. Wah, bali siji iki munine telu. Kok iso munine telu, Bang? Wong nyepen ngono bluk bluk bluk. Bluk bluk bluk. Aku batin opo to iki? Bareng nyemes ro bluk bluk bluk. Oh, kuwi to. Heeh. Oh, kaya ro. Sepatu iki sepatu. Mbak Intan ya. Wes ping piro melu Mas Yusuf iki Mbak Intan? Ping piro melu Mas Yusuf? Aku ki SB. Oh, SB ya apa? Sinden banjelan. Kayak aku WC. Warang ngono cadangan. Berarti padha ya. Eh, ngono kok ngono kok WC. Lah piye to? Teneh, wong semene iki jeneng kamar mandi. Wis sewanu jeneng aran ngono cadang. Sing penting aja lali gelungane lho, moh aku kaya mbiyen. Nyinden ora nggo gelungan Mbak Intan. Lah terus piye iki? Ya nggo cepol. Oh ya. Wis to. Ya ya mbiyen sing jaman biyek kuwi. Beda-beda. Iya. Mbok mu mbiyen ki ya ngono. Piye? Sinden ki ora numpak bis. Lah numpak apa? Numpak truk ya gelungan ngene iki. Heeh. Wis arep mangkat kok nang pring menti kuwi kecantol pring go andul go andul. Sen gelungan ini kecantol pring gondral gandul ke sindane buah-buah. Barang mulai ini dikeruyok kawan. Aduh dong. Nggih, matur nuwun. Makasih ya Mbak Intan. Kita teruske lakon Mbah Hus setengah suci. Nggih, mangke pun pinanggane ingkang kala wau wonten pamundutan PPL atau pepeling. Nggih, pepeling. Nggih. Monggo pun sedikane. Derek mangayu bagyo derek ndedonga mugi jumbuh ingkang ginayu sembodo ingkang tenjejo rahayu Kang Kestu Basuki Kang Kesti warga ing Sri Kayangan sedaya. Matur nuwun, monggo. Nggih, sembah nuwun. Ayo nduk teruske lakone. Ya, Mak. Ya. Pak iya ise, ayo lah apa-apa. Ayo. Ayo tak dereke. Ayo mak, heeh. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Kisana Nugraha wae laruhi para pundhak dalang satra Sumantara Al-Fatihah. Wis. Wis ayo. Ya. Tak dereke. Ayo. Tansah marapa maring sokma. Senok moyo winah yo ing asep isine pentel ing kalbu pambukanek marana talen saking liap layap ing aluyup pindha pesating sumana sumu suping rasa jati. Oh. Tan kawuso manjing tur gawe sanggan sangarup. Kula gandhaka capon iku semanten. Sang Tumenggung Wasesa Praja ngawis sanggaring para wadyabala saking negaring Kalajri Tengara. Pating bleber, pating colot, pating mencilak kaya banyu bleber daratan. Jo bolo pasor tambur miang suling mepanden talutak
mewah bandera kondo mawarna warna Indo Caladiana Sri Kaworyan oh.